Aku ngedoli ning akbar kuwi. Mereka sinten mereka? Menika kakak. Oh kakak. Mas. Mas Badar. Mas Badar. Nggih. Sik. Kudu gelem. Manut. Wis lho. Aku yo butuh persiapan aja ngono sik. Wis. Sik, jaga jarak. Siap, gerak. Kudu manut, Mas. Selamat malam Mas Badar. Selamat malam. Aja cedak-cedak ya ampun. Karo wong wedok kok gila jane iki seneng wong wedok apa ora to, Mas? Piye to lagi ku wedok tenan apa ora sik to? Kudu ngambung ya to bocah iki. Cipika-cipiki. Biasanya begitu. Oh, ngaten. Selamat malam Mas Badar. Selamat malam. Sik to, aku no kepiye to? Ya sampean iki rada rene maju rene. Yo kok sik to butuh persiapan aku lagi petuk iki ya ngamut. Mas. Pripun? Belajar saurunge karo wong wedok, Nggih. belajar sik karo banci. Jangan. Sik. Mengko nek wis pinter karo banci lagi karo wedok. Sampeyan Pun kula pun pinter karo wedok. niki napa mboten wedok to? Lah ya kita wedok iki. Nyun sewu, Mbak. Heeh. Sampeyan iki rak ya wedok to wong Seto, cuma. Mas Akbar. Heeh. Iki ana swarane tapi kok tanpa rupa ki apa entut ya? Ndi to? Aku gak entut to tapi cirit. Nek iki lak ya bagus. Malah milih telek. Bagus. Iki lak ya ganteng. Ganteng. Bagus karo ganteng. Ganteng. Nek ditempukne, Menawan. nah dalan. Betul. Tapi iki enek suarane tapi kok ora ana rupane ki apa entut ya, Mas? Hei. Lek Karman aku nang kene. Iso lek karman. Rasaku miyo ki ra melu. Kok ya? Yes. Meyoneh. Mosok kowe nek lali rupaku ndak apa-apa, sepenting kan aja lali karo ambune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ibu-ibu. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya pinaringan sehat panjang umur, murah rezekinipun nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Bokong iso mentul lho. Mamula manut wae penak-penak. Iya, ampun yuk. rene neh. Halo. Hei. Alhamdulillah ibu-ibu sing dateng Sebelah mriki, mriki, sebelah. ya Allah. Ya Halo. ampun. Yuk. Aku bolomu. Pripun kabar sedaya sehat nggih? Aduh, Mas Akbar. Aku balamu. Mas. Mati kowe. Mas, budal. Mas, Mas. Aku ketemplean demit kene, Mas. Yo. Mas, rasane kok abot ki ketemplean demit kene kok Anu, piye? demite watu gandul. Wow. Iki Lah, ketek loro gandul ora? Apa ki ketek apa to, Mas? Delok to. Oh, ya ketek lanang, Mas. Iki nek ndoke iki lho, Mas. Iki lho. Bener kowe Mas Badar. Pripun? Bener ora cipika-cipiki kowe kok dilewek ngono. Lah yo aku wedi. Mulane wis aman ngene. Lah wong nek wong menyapa penanten kok iso iki iso nyengklak ning Lah rumah kan samu gak kok. ngerti aku, mos aku balamu ket kowe jaman kayak dolanan motor-motoran ngantek sing ngeterke sunat kowe lho aku. Hei. Wong wedok kok sunat. Wong wedok ayune kaya ngene Ya salon. sunate wong lanang ki sunate diketok, disupit utawa dileser. Lah nek wong wedok mosok ya dileser. Ora diselentik. Maksudnya diselentik bocah wis turu apa sik melek ngono lho. Lah kok mbok lewek ngene apa iki? Saking to wong kok ya. Aline Aku ki mbok menyapa ibu-ibu sing kono wis tak sapa. Sing kene wis tak sapa aku nyapa ibu-ibu kene kok nyapa mbok cengklak. Lah kowe nyapa? Aku mbak Kok rasamu aku begenggek apa piye? Hei, Sapa sing ngomong ngono? Apa kowe gak? Iya. Lho, Ya maksudnya ya ora. lah kowe saiki lek menyapa wong ngene jare kowe ndek pacar kene. Bener nek kowe pacare Duwe. Pak Kami tuwa. Iya mbak kami tua langgan aku ning guyangan ngopo? Pak Sakiman iki Iya. layak duit jagung entek gara-gara kowe ya. Lah nyapa? Enggak ya. Aku kirane mengarep minta pertanggungjawaban karo Pak kami tua. Pak kami tua kamu minta tanggung jawaban gimana? Aku meteng, Mas. Lho. Sik Iso to. to? Kowe aja ngapusi lho. Kowe iki jangan mencemar Nama nama baik baiknya Pak kami tua lho. Aku ki wong jujur sak donya ki ya Ini nemong tuh aku live tok. streaming. Hmm. Pencemaran nama baik kok Pak kami tua ngetengi sampean iki lho. Nek ra percaya dites DNA apa piye? Iya. DNA Aku apa mau sih? kalah karo Lisa Mariana. Tak tes DNA, delok di sini lak jagung. Sik kok jagung. Bocah bayi. Lah iya bocah bayi ku mangane jagung. Mangane piye jagung?
Sik nek kowe nyata-nyata kowe ngomong lek kowe iki gendakane apa pacare Pak Kami tuwa? kene. Pak kami tuwa piyaine sing dilek kowe roh. Engko tak dutehi wonge wireng. Rohi Mas. Oh. Rohi Engko sik kok tak dutehi. Pak Sakiman Pangpo iki Langgananku Mas. wonge gedhe ndi karo aku. Gedhi wonge sathik ngo. Pak Wo sampean digoleki Pak Wo. Pak Wo. Kok Pak Wo dudu kuwi? Lho. Engko diceluk sik. Oh iya. Kene nyapa sik kowe. Aku kono wis tak sapa, kene wis tak sapa di kono. Oh depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak-bapak. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika acaranipun menapa Kang Mas? Tasyakuran haji Mbak Yu. Tasyakuran haji. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya saged ketularan munggah datang Mekah nggih Mas. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sik, lah kowe lek munggah haji sing bingung ki ning kono. Ngapa kok bingung? Lah kowe sombene lek salatmu piye jajal? Nek aku wis jelas. Pomo Mas Akbar, Mas Badar Iya. tindak munggah haji kaya aku paling gak ki arep sembayang salat iki nganggene sarung, Tuh. baju koko. Oh no. Upamane pecinan. sinden-sinden sing munggah kaji yo Macak gelungan. rukukan. Kok ruwatak Iya, toh. jilbaban, Rukuan. arep sembayang. Lek banci piye? Ayo Prono. Aku ya ora bingung to Mas, menyesuaikan kodrat to Mas. Lah piye? Loh, lah aku wedok kan udel mendhuwur. Iya. Ya udel mendhuwur rukuan, udel mengisor sarungan Mas. Gak apik nganggo celana bal lho sing isor. Oh iya, ngono to. Iya, Menyapa sih. menyapa sapa? Nyapa sih alhamdulillah menika teng desa Desane Gampang. Gampeng. Ngluyu nggih Mas. Ngluyu. Zaman belajaran riyen nggih dateng mriki alhamdulillah. Oh, nggih. Ngaten. Nggih. Aku yo tau rene yo Mas yo gene Nggih. Pak Lurah Jarwo yo. nggih. Malah anake Bu Lurah iki sing urung nanggap awake dhewe ya. Iya. Nek Pak Yo. Jarwo kae terus. Oh ya aja ngono menawa nek paringi rezeki terus iso nimbali awake dhewe kabeh sekanca. Amin. Nah, ngono lho, tapi jare dalange dudu iki. Dalange yo iki putra daerah dalang hebat-hebat tuh. Mergo danane mepet nyetel YouTube. Iso danane mepet guru nyetel YouTube lho. Ora panjenenganipun Pak Jarwo saiki wis ngasto anggota dewan. Amin. Ibu putranipun panjenenganipun Mbak sapa iki? Mbak Teliana iki dadi Bu Lurah Alhamdulillah. sebagai kepala desa. Pak Wone iki Pak Alhamdulillah. Sakiman. Kok diaturi jumeneng mriki renggah mriki. Saiki wae. Saiki wae. Saiki wae. Coba panjenengan ae sing ngaturi karo Pak Wo. Nek aku kok Mbak Teliana ae sing tak aturi Ingkang mriki. kagungan dalem riyen kalih sinten? Kale kale Pak Wo ndak apa-apa. Nggih. Menawi Pak Rukiman kan nembe gerah muga-muga enggal entuk Enggal tangga ndang waras saras, sehat. nggih. Amin, sampeyan amin, amin. Alhamdulillah saged momong putra putri kinasih. Amin. Berarti niki sing sokek belajat Ibu Sumarti riyen. Nggih. Oh nggih, monggo. Monggo Ibu Sumarti tasih lenggah to nggih? Lah tasih nongko. Lah iki. Sepote Kang Mas. Duduk. Jan. Angin Jan. Nah, ngene nggih. Jan. Jenengan dibetakne kipas iki lho. Lah iya aku asline kok mburo ya gedhe dhuwur kok. Terus tekan kene. Mengkeret. Lho, napa niki Bu? Diatur Pun sak repot-repot. mik. Oh kene iki. Lah niki nyun sewu. Mboten Pak paring dawuh niki Paring napa? dawuh napa? Paring niki? dawuh napa? Heeh. Oh, kula mawon. Oh, sing- wakil kula menawi wakil 500. Samanan wis. Lah niki duit kok. jere. Kudu ya tenanan. Dalem nedhi lagu Nggih. injih. Alhamdulillah. Monggo Mas dipun Heeh.
napa niki? Pak Ayang-ayang Sinarengan. Oh nggih mengke nggih, Bu. Mengke Bu. dipinangkani. Kula Sumarti matur nuwun nggih, Nggih, mau kula- diparingi dompet. Niki kok ya nuwun sewu Bu, niki saderenge nganu ndagel niki Dompete saderenge sapa copet. kuwi mbok gawa kuwi? Ya maklum Mas trasi copet tok biyen. Wis mari aku saiki ngerampok. Lho, kok malah gedhi. Pak polisi niki lho rampok. Mboten wong tak setorne kowe ngono kok. Oh, iya. Niki kagem sinten, Bu? Kagem sinten Bu Bu Sumarti. Oh kagem kula kali Mas Bedan. Wah. Nggih. Matur nuwun nggih. Matur nuwun nggih, Bu. Lemah teles Gusti Nggih, Allah matur ingkang sembah nuwun. males. Lemah Ibu. garing Gusti Allah ingkang peparing. Injih. Mas Akbar, Dalem. kene tak gawane sing kok kabotan. Kene tak gawane wong lanang ki ra pareng nyekel dhuwit kiting. Lah kono ya lanang lho. Iya. Kan lanang ki ra pareng nyekel dhuwit kiting. Kene gorene Biyuh, wong lanang ki biyuh, ra biyuh. pareng nyekel dhuwit wong itu ae. Ini malih ya. Anu mbok menawi wonten paring dawuh Wonten dawuh napa, Bu? Oh mboten. Nah, Nggih, menika pasrah borong kita bersama. Nggih. Nggih, matur nuwun Bu. Matur nuwun, Bu. Mbake badhe ngaturaken apa? Monggo. Badhe nyuwun apa ngoten mawon? Wow, pikantuk. Oh sampun niki wau. Oh, sampun Iki izin. Bu Lurah nggih. Oh. Wah, Mbak Talenia iki jenenge. Talenia sapa? Oh ya Mbak Teli. Mbak Teli iso ditaleni bareng lho. Kok ditaleni Bu Lurah sik iki Bu Lurah di. Diurus. Wah, nyuwun sewu lho Bu. Pak Jarwo lho mun ping kalih to masake dhewe niku. Iya no. Hati-hati lho Bu, Nggih, niki Bu. Gelembuk Solo. Ngenyek lagi Karanganyar kene kok. Nggih, leres. Nggih, riyen kalih nate ditimbali kalih Pak Jarwo kalih Mas Akbar. Nggih, Sok nek leres. kapan, Ndro? Leres. Aku urung. Iki sik rencana meneng awakmu. Oh, iya. Nyuwun sewu Bu Lurah. Nggih. Pun ngasto pinten tahun, Bu? Nembe 2 tahun. Adek ini kok urung blas 2 tahun. Sampun. Oh, sampun. Jenengan teng mriki Oh, niki. nggih. Lali kok duit entek wis. Wis ditanggap po. Eh, Kula dereng, Bu. aku ki Yo malah do genah-genahan ngono. Oh, dhewe Pak Jarwo. aku Bu. ki nek duit wis entek Bu Lurah lali. badhe paring dawuh menapa dengan keadaan situasional pada malam hari ini. Ya awake dhewe iki gak ngarep-ngarep ya, Mas. Betul. Dengan kebijakan pemerintah dari pusat efisiensi anggaran, Nah. saiki pemerintah desa wis ora apa-apa. APBD-ne BDC dikurangi. ngono lho. Alhamdulillah. Heeh. Lah nggih, Bu. Badhe paring dawuh napa niki nek Bu. Mbok menawi wonten nasihat sepatah dua patah kata Oke. untuk masyarakat Masyarakat mungkin. ini. Heeh. Monggo. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bu. Sugeng dalu sedaya, nggih. Sampun dipun paringi pitutur kalih Mas Akbar, kalih Mas Badar, kalih Mbak Manohara, kalih Mas Lendro. Nggih, nggih. Mbak. Kula namung sekedhik mawon niki mugi-mugi Mbah Marti sampun kondur saking Ibadah. ibadah haji, mugi-mugi saged nular dhateng kula kalih panjenengan sedaya. Amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi kula kalih panjenengan saged melaksanakan rukun Islam kanthi lengkap. Amin. Pun ngoten mawon. Mbok bile badhe napa nembang tawi nyanyi Bu Lurah? Sampun niki mau. Sampun. Permintaane sampun Oh, dirangkum di permintaan, sini. Nggih. siap. Matur nuwun Ibu Lurah dan Ibu Nggih, Sumarti. siap. Kula tansah nyuwun pangestunipun nggih. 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 Matur nuwun. Monggo katuran Matur lenggah nuwun. malih. Ibu sehat. Ya. Dalam? Oh nggih. Aku mung rene dicegat wong mendem, Mas. Lah nyapa? Wong mendem nang kono mangan bakso. Lah terus Arti kamplengi aku. lah kok kamplenge. Terus kon nggih Bu nggih. Tase iki lho. Tase sapa kuwi, Mang? Loh, Oh, tran iki nggih copet tok, Mas. kok eling to Bu Tias. Kowe iki yo sok apa iki ngelingke kok. Iki Pak Sukiman. Pak Sukiman. Nggih. Nah, bar iki lagi nyanyi. Lagi nyanyi. Sik, tamune tunggane sik nggih, Mas. Nggih, Monggo, Pak monggo. Sukiman menika Monggo Kang Mas Monggo. Sukiman. Nah, Pak Sukiman, Pak Wo iki bar panen lombok karo panen jagung, duwite kon ngelongi sithik-sithik. Trodok Mohon izin ngatur kami tuwa. Monggo Pak Wo, Pak Sukiman.
Mboten kersa menika. Oke. Mbak Duk Manohara. duk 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 duk. Duk duk duk. Untuk pertama Mbak Manohara dulu nggih. Oke. Kagem salam pambuka. Monggo merdeka riyen, Mbak. Merdeka riyen Mbak Manohara. Arepe dono swara napa kanggo salam pambuka? Dibawani napa? Dibawani Bawani. riyen pamer swara. Alah. Wah, aku wong iki bedoro nek swaraku ki asu. Apik. Iki cara ketoprake sampean suminten iki Subrata. Oh ngono. Ya. Subratane sak lho, Mas. Subratane iki. Ma, kurang gedhi. Aduh, duh. Aku Iki wae lho, iki wae. Iki Subratane kene kae Supratman. Ayo bawa napa Mbak yo? Pamundutanipun apa Kang Mas? Niki mau sing musik-musik mengke. Oke. Riyen. Niki mau ayang-ayang kalau sinarengan mengke riyen sing alus-alusan riyen. Aja lamis mawon nggih. Boleh, Oke. boleh, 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 Ini. boleh. Aja lamis jajal suarane. Sing geder kok malih enom ya. Iya. Niku mawon, Mbak. Niku mawon. Kowe kok seneng makane kanca lho. Ya ora apa-apa, Mbak menawa minat ora, Ndro. Wong ati niku mboten king diapusi Kang Mas. Oh nggih. Kados niku lho. Jenengan milih sing ndi Mas Akbar Mas Badar? Aku yen oleh milih ya loro-lorone. Iya. Iya, trisam no, trisam. Lah jenengan kok ngertos ngoten niku nggih. Ngerti no. Kok meneng-meneng kok ya ngono to wong ki. Lah ngono wae. Mbah, mboten usah dirungokke, Mbah. Mboten paham jenengan, Mbah pun gambang mawon. Engko tak setene langsung, Mbah. Tenang. Ayo. Bawa, Mbak. Selek aku. Dindinganipun, Mas. Mas titinganipun. Jan. Awah. Antara condro nek aku gede. Digenderi angin. Nyun sewu Mbak Manohara. Apa ki? Panjenengan kok nek ngapa ki ngeden swara kok mesti sikile rada ngeten iki pripun kok mesti ngeten. Lho, ngempet, Mas. Suara lanang karo wedok kuwi ana teknike. Oh, tekniknya beda. Benten-benten. Teknike nggon sikil, anggere sikile mingkup suarane wedok. Pamit niki wau, iki mingkup ngeten wedok. Nek begar suara lanang. Lanang, merkane los. Jajal-jajal suara mingkup sik Nggih. Suara mingkup. Merkane lho. Ana barang sing diempet ngono lho. Mbok digecek mawon. Ya. Iya, wedok. Jajal saiki swara lanang, begar. Iki begar. Begar. Amit lah plek. Nah, jajal swara lanange kaya ngapa? Becek alu wong Nek begar swara lanang, Mbak. Nek mingkup swara wedok. Wedok. Bareng lanang iki kaya suarane Victor ya. Apa bae? Kene. Mingkup. Dingkup neh ben swara wedok neh. Sandangane wedok kok. Sampeyan gak pengen kok. Gak wis. Jajalan bar jajalan. Jajalan gak apa? Jajalan. Apik ya.
elok. Aturane ning kono peraturane. Cobi Mas Badar jenengan sing Anu, jembeng. Mas Badar Mas. Akbar. Permintaan Mas. Cobi jenengan sing jembeng timbangane jenengan. Begar jembeng. Lho, Begar niku Begar niku tangan nek sikil niku jembeng. Jajal kene dijak jembeng kene. Dijembeng karo Akbar. Oh iya Mas Akbar serius pengalaman. Raimu. Kok iso pengalaman kowe? Piye maksudmu? Maksudmu piye pengalaman? Pengalaman dalang. Serius pengalaman seminggu ben pisan. Maksudnya iki ping pisan praine ngono lho Mas. Iso. Jangan gitu deh. Gak wani aku nek karo iki. Kita kan bala. Nyekel kunciku. Alah, kuncimu tak cekel ya teng kok ya. Ya apa? Maksudnya iki kuncine persnel kuwi lho. Iya, jajal. Coba. Jajal, penasaran. Cedak karo Mas Akbar. Gak apa-apa ide kita. Ndak apa-apa, madhep ke sana. Engko nek meteng piye? Kuwi lho, ndang dijembeng bar, ndang jembeng. Tak suntik sik kabeh. Iya genteng. Tak suntik sik ben gak meteng. Wis steril iki, ora bakal meteng. Wah, steril kayak sapi ya, steril. Lah iya. Cara meteng paling yo cilik ndase tok metu. Kejane nyapa kok omong ae. Ha, diam. Diam, saya akan menjembeng. Ha, iki lho. Mas Akbar, Jis, konjis ki lho. dalem. Ki mung kireke wis dipakani porong to. Menenge dadi kiri. Aja kecek dadi ora nambungmu ki lho. Ngenyek kirek kene wis asu dinyek kirek. Mama. Yo. Heeh. Yen kowe seneng Tak jembeng ya. lami Begar. Kok ora iso begar to? Yo ngangge tangan kok. Hah? nganggo alat ki ya ora penak Mas. Iki jenenge mbok sogrok nek iku mau. Iki nganggo apa kok iso? Nganggo iki, gak iso to? Nganggo tangan kutuke. Aja nganggo alat. Oh. Modelmu karo singen kok jijik to saiki. Jadi iki nyapa kok melok ae. Rekmu ki kene. Iya. Kok ya. Iya, heeh. Gak seneng go alat bae. Lamaran. Yo. Kulino iki. Yo. Ayo. Panjak-panjak ki sajake kok pengen to Mas karo awake dhewe. Kasengsem karo awakmu. Terus. Yo. Gampang. Kang Mas, Hah? cintane awake dhewe disekseni Disekseni karo? angin Mas. Oh iya, heeh. Iki lho sekseni karo angin iki lho. Aku sampai kademen. Iya. Butuh penghangat. Aku butuh penghangat. Lah. Butuh penghangat. Akbar. Masalah kok wis wani nyandak pupu lho. Lah wong aku nyandak pupu ya mbok geret nang tengah ngono lho kok ya. Ngale ora. Sik to he. Iki dene nyekel ngono ki dene anu. Apa? Itu malah anu, apa itu? Melambangkan. Melambangkan. Ora cangkem ya Akbar wis bar. Tekku semene ngono lho. Astagfirullahaladzim. Wong iki ya Allah. Kok adik kakak ki lucu ya? Lucu dong, lucuin dong. Yo. Lah tenanan. Tenanan. Aku sih tak wibawa-wibawane ora iso. Serius. Jembengen kuwi. Tak jembeng. Jembeng to bar. Yo. Alon-alon. Alon. Ora galak. Condro cangkem. Yo. Itu dia. Gampang kena ing Koyo nyekel sikil. bandu Mbak Kok emosi to? Lah alon-alon. kuwi mau mbok owok-owok kuwi lho masalahe. Wong wis apik-apik dijembeng kok iso diowok-owok. Kowe ora ngono. Nyekel sikile Manuhara kok koyo nyekel sikil kucing eret-eret ngene. Apa guyu? Mesti cemara iki Deni iki mesti. Apa? Piye? Heh? Piye? Kok jawet ya owok barang. Ojo diowok-owok. Lu jembeng tok. Mesti mbok marahi iki. Rusuh dini. Kowe karo tukang son yo kenal kowe Mbak Manuhara. Hah? Tukang son yo kenal sampean iki. Lah iki duda iki gara-gara duda sing dudakne aku lho. Lho. Oh ya, Dewi tukang son iki duduk mongko bojone piyaine ayu lho, Mbak. Bojone kuwi entuk iki merem biyen.
Saiki sir karo awakmu seneng. Gara-gara ayuku kaya ngene iki, Piye. ora tau mulih. Heeh. Dek pas mendem pisan. Anane aku Enek kowe. jelalah ditabrak ya aku. Mentolo Mas Deni iki karo sampean mentolo ya. Kelakuanmu lagi ketok widen den iki. Terus tak foto tak kirimne bojone sesuk dipegat. Masa. Gara-gara sampean. Gara-gara aku. Piye. Lah saiki maneh Mas Akbar pacaran karo Sinden kok gak sida apa yo sampean Kuwi bareng. mergo kelakuane elek. Oh saya kewiyak baru. Gampang kena. Sik ta. Iki urung jembeng lho. Oh iya gitu. Ya. Iya ding. Kalau sampe dijebek Mboten Mbak, teng mriki mawon. Ya. Ditenani ora gelem. Raping Wis ana sing gelem nenani. wis Anak sing nenani ka lho. bunga Nah, aku gelem nah aku jang. Gelem mo. ditenanane malah ra gelem. Tenane ora gelem bareng ngajak. aja damai